Thank you.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudilla lah wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirul kiram, para alim, sesepuh bin sesepuh kang tansah kalau taati fatwa-fatwaipun, sahibul hajjah, akhina kabir, Bapak Swarno, kalian Ibu Lili, kang sangat berbahagia, hadirin undangan mad'ah haji ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wonten dalu ingkang penuh kebahagiaan kita. Semoga kita sarang-sarang puji syukur dumateng rasa dipun Allah Subhanahu wa taala. Bi qauli alhamdulillahi rabbil alamin. Dene napa kula sepang sedaya ngantos dalem nika tasih kaparingan siha wal afiyah dahiran wa batinan sehingga sakit ngerawi undangan dipun sahibul hajjah wonten antara wadah haji dalam nikah. Salawat salam mugi tetap atur dumateng junjungan kita Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tetap spontan kita sedaya wonten alam dunia langkung-langkung menawi kita sampun wasul dumateng rasa ibn Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi kita sedaya yang hadir dalam nikah binjang wonten alam akhirat tansah pikantuk syafaat lan pitulungan saking rasulipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin undangan rahimahkumullah, acara dalam nikah wadah haji nikah Bapak Swarno kalian Ibu Lili badhe melaksanakan ibadah haji datang Makkah Mukarramah dengan harapan rawuhaken panjenengan saya dalam nika nyuwun doa restu mugi-mugi anggenipun tindak haji pikantuk haji ingkang mabrur ingkang tansah dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin undangan rahimakumullah, acara menika sepindah pembukaan nomor kali sambutan sahibul hajjah. Nomor ketiga, pembacaan sholawat Nabi, meruskawan, ceramah agama, utawi madah hasanah. Yang terakhir, penutup utawi doa. Semoga kita acara dalam niko, kita awali kantin pengawasan Ummul Quran Suratul Fatihah dengan harapan mugi-mugi acara dalam niko dipenderitani dening Allah Subhanahu wa ta'ala. Ada hadiniyah, wadah kulinyatin sholihah, Al-Fatihah. Sembahun tasawasan Al-Quran surat Al-Fatihah mugi-mugi dipun ridani dening Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Hadirin yang di acara yang nomor kali sambutan sahabat hajjah insyaallah sahabat dipun wakili dening Al-Mukarram Bapak Ki Haji Dr. Andes Muhammad Mas'ud dumateng panjenenganipun kaula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderengipun kaula matur ingkang kathah kaula suwun Pak Suwarno sakitul
kulon. Alhamdulillah, alhamdulillah, subhanallah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in amma ba'du. Wa qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Walillahi 'alan nas hijjul bait man istata'a ilaihi sabila. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-hajj mabrurun laysa al-jaza illa al-jannah. Al-mukarramun, para alim, para ulama, soho, para kiai, bini sepuh, para satid, para undangan, hadirin rahimakumullah. Alhamdulillah, dalu niki kula lan panjenengan sedaya tasih diperparingi rahmat hidayah lan nikmat karen Allah. Mugi-mugi kenikmatan ingkang sampun dipun aturaken dhateng kula lan panjenengan sedaya niki saged kita manfaataken kanthi dalan ingkang positif, dalan ingkang leres, dalan ingkang dipun ridhani kalian Allah Subhanahu wa taala. Lan mugi-mugi kemawon kula lan panjenengan sedaya niki senantiasa dipun hindaraken masalah-masalah ingkang negatif, masalah-masalah sing boten dipun rindani kalian Allah Subhanahu wa taala. Salat ganti salam mugi-mugi katur dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kraton panjenenganipun sampun paring suri lan toladan atawi contoh dhateng kula lan panjenengan sedaya minat dulumati lan nur. Bapak-bapak sohadirin rahimakumullah, kula kajibah mewakili Bapak Suwarno SPD MME kalian Ibu Suwarno lain Ibu Lili. Insyaallah Bapak Suwarno niki badhe ninggalaken tanah air insyaallah tanggal 20 menurut jadwal ingkang pasti. Bapak niki surat perintah masuk asrama lain SPMA menawi kula tingali niku tanggal 20 para jamaah haji kloter pertama niki sampun take off atawin berangkat saking bandara. Ngapunten tanggal 20 jamaah kedah masuk asrama, mangke tanggal 21 niki berangkat. Pramila salah satu di antawisipun persiapan-persiapan ingkang dipun siapaken kalian para jamaah haji termasuk Bapak Suwarno niki kapuri pamit dhateng panjenengan sedaya bapak-bapak. Bagian persiapan mental sejatosipun maksud hati memeluk gunung apa daya mboten sampe, sejatosipun kepingin pamit setiap griya niki kedah silaturahim pamit-pamit dhateng panjenengan, tapi mboten mungkin niki saged dipun laksanakaken kraton wekdal lan sak pitunggalane. Pramila panjenengan dipun naturi wonten ngriki dikapuri disuni doa restu. Mugi-mugi Bapak Suwarno sekeluarga saged ngelampahi haji tahun 2012 niki saged berangkat kanthi selamat, saged ngelaksanakaken haji wonten ing Makkatul Mukarramah, Mukarramah lan saged ngelampahi jamaah arba'in wonten ing Madinatul Munawwarah kanthi sukses boten wonten setunggalipun alangan punapa-punapa. Sehingga ingkang ketiga niku saged wangsul kanthi dugi griya kanthi selamat sehingga nyandang haji mabrur. Sehingga kula kiyambak gadah prinsip bahwa haji itu dikatakan sukses ada tiga prinsip atawin sukses haji itu ada tri sukses. Sukses pemberangkatan, sukses pelaksanaan, sukses pemulangan. Berangkat selamat, laksanakno iso selamat boten wonten alangan. Soale kadang-kadang iso budal tapi ternyata dateng riko boten saged nglaksanakaken kanthi sempurna. Cuma iso nglakoni hajine tok terkait masalah litu-litune boten saged niki kathah para bapak. So para hadirin, pramila niki ingkang sanget dipun wanti-wanti kalian panjenengan nyuwun doa restu.
Selanjut Tuhan Ristu terus terang kemawon namin Pak Warno, Pak Suwarno sekeluarga niki, kula yakin nggih, sing jenenge menungso mesti iku duwe salah sing akeh. Baik salah dateng keluarga, salah dateng tangga teparuh, kanca lan sak pitunggalane, Bapak. Pramila kanthi kesalahan-kesalahane Bapak Suwarno sekeluarga niki, kula suwun panjenengan sedaya ingkang rawuh atawin mirengaken hal menika sageta ngapunten. Nyepura dosa-dosane soal napa kersane mboten gandoli ibadah haji wonten ing Mekah. Soal haji niku menawi gadah persoalan-persoalan wonten ing tanah air masyaallah, Pak. Niku mangke damel ribet. Mboten kok kula meden-medeni lho, Pak, nggih. Mboten kok meden-medeni bik menawi wonten ingkang badhe tindak haji niku mboten meden-medeni. Pancene apike wong nek ate budal haji masalah-masalah nok omah luwe-luwe masalah karo keluarga Pak Warno iku segera diselesaikno. Aja sampai masalah nok omah digawa nang Mekah, digawa nang Madinah. Kadang-kadang ini digawa nang Mekah nang Madinah gara-gara sandal dadi masalah. Niki, soalnya kula nggih pun pengalaman insyaallah tahun ini nggih pangestu niki mawon kula nggih insyaallah dampingi cuma mboten Pak Waro sing kula dampingi nggih termasuk Haji Abidin nggih rencanane kula badhe dampingi jamaah dateng Bojonegoro rupine ngantos samangke dereng wonten kepastian insyaallah kula mangke berangkat akhir September atawin awal Oktober menurut jadwal umpamine kok diajokaken ya alhamdulillah berarti kula nderek Bojonegoro kloter 1 kloter 3 insyaallah kloter 3 insyaallah Pak Warno niki masuk pada kloter 1. Kula pesen terakhir Bapak secara umum para jamaah para hadirin rahimakumullah kula suwun panjenengan ampun kena provokatif maklaris jamaah haji Pak. Kalau wingi nun sewu porsi 1300282532. Sak mangke porsi naik Pak 1300284666. Niki ada kenaikan 2000. Niki nek kanggene tiyang maklaris pinter Pak. Enten namine si fulan, nomere 243 sekian niki biasa didatangi Pak kula ajokaken sampean kedah bayar kula sak menit padahal niki asline munggah ya Pak niki kedah antos-antos terkait maklaris-maklaris yang semacam ini ampun ngantos seperti tahun-tahun yang kemarin tahun 2011 tidak orang biasa yang kena penipuan termasuk pejabat kelas teras kena tipu berangkat ternyata sampai di Sukolilo tidak bisa berangkat itu jabatannya Kapolres nuwun sewu Pak niki kita ke atas wangsul para bapak sawah para hadirin kula matur kalau wau Pak Warno yakin gak ada salah kata kali panjenengan sepatus panjenengan sedoyo kerso ngepuro lan segara persoalan-persoalan barangkali diselesaikan sak mangke atawin biji sadaringe berangkat monggo satu misal Pak masalah kula biji mawon setelah umpamane masalah napa nggih duka mboten semerap niki dipun genaken dhateng panjenengan lan samangke kula matur nuwun rawuhan panjenengan sedaya saged rawuh wonten ing ngriki majelis lan nyuwun ngapunten mbok bilih panjenengan rawuh wonten ing ngriki majelis kok rumangsa terganggu rumangsa wekdal sampean tersita nggih nyuwun bungi sepangkersami sak kata-kataipun lan mugi-mugi kemawon kanthi walifatus safar wonten ing dinten niki saged lumember dhateng kula lan panjenengan sedaya sing dereng haji muga-muga taun ngarep nang iso haji budal minimal panjenengan saged daftar soalnya samangke sampun masuk porsi 2023
kula sak manten ingkang saged kawula aturaken, mbok bilih wonten kirang langkungipun atur kula, termasuk pasugatan ingkang dipun aturaken kirang sampura, kula nyuwun bungisih pangersami sak kata-katipun. Wallahu waliyut taufiq wassalatu tariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo. Alhamdulillahirabbil alamin. Makaten sambutan atas nama Syekh Berhajar ingkang sabut dipun sabakan dening Al-Mukarram Bapak Kiai Haji Dr. Andes Muhammad Mas'ud, mugi-mugi saged bermanfaat dumateng akhir akabir Bapak Suwarno sekeluarga. Amin. Hadirin undangan rahimakumullah, yang di acara ingkang nomor 3 wawasan shalawat Nabi ingkang badhe dipun sabakan dening Gus Muafiq saking Sumur Alas, dumateng panjenenganipun kawula aturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tsumma ila rabbikal rahim qulna wa baswarna wasajadi wa la ilaha illa anta subhanaka salih. Allahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim barik 'alaihi. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل عليه. في حب سيدنا محمد نور لبدر الهدى متمم. قلبي يحن إلى محمد ما زال من وجده متيم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ما لحبيب سوى محمد خير الرسول النبي المكرم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. شوق المحب إلى محمد أفنه ثم به تهيم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. بالحشر شافعنا محمد منجي الخلائق من جهنم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. ميلة سيدنا محمد أم القرى بلد معظم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. أحيت جزمنا محمد مولاه سلمه وكلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. أدعوك أحمد يا محمد يا سيد الرسل المقدم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم.
اشفع إلى الله يا محمد يوم القيامة كي أنعم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. أرجو الشفاعة من محمد لو كنت أرتكب المحرم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. منجأ وملجأنا محمد يوم الهوان به تحشم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. والنور جاء به محمد والحق بين إن تكلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. أعلى السماء سماء محمد جبريل قال له تقدم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. والجند حين غزا محمد منهم ملائكة تسوم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. والدين أظهره محمد والكفر أبطله فهتم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. صلى الإله على محمد والآل كلهم وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. وصلى الله على محمد وعلى صحبه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين. حاضرين مقدمة ولسان صلوات النبي. Mugi-mugi kita sedaya yang hadir dalam niko dan sabi kata syafaat saking beliau baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma amin. Hadirin undangan rahimakumullah, kangge acara ingkang nur sekawan mauidah hasanah ingkang insyaallah dipun sampaikan dening Al Mukarrom Bapak Kyai Haji Hamim Sanati, pengasuh pondok pesantren At-Tanwir Talun. Dumateng panjenenganipun kalawatraken.